Tepuk tangan ada di luar biasa. Hoi. Eh nyanyi wis tuwek. Iya iya sapian. Iya iya Mas. Ayo penak kok. Tok. Lanjutnya bagaimana? Masuk kata-katanya masuk. Ayo. Samene apa nyawang Mas Dodo kene. Iki ngarepe musala lho. Lagune kok kaya ngono lho. Sing apik. Sing apik. Sing sopan yang mendidik. Oh ngono. Tiara Mas. Duh. Makanya aku cepet-cepet rene. Munge ilange, Mas. Ngung niku lah. Oke. Makasih. Silakan duduk dulu nggih. Makasih. Nggih. Mboten pangkale kanca kula niki. Mas Jimin apa Mas Taehyun iki? Lho, sinten to? Niki. Jare BTS. Namanya sudah diganti. Oh, sudah diganti. Siapa, Mas? Supaya keren diganti Aldo. Oh, Aldo. Nggih, tanya to, Mas, rumahnya mana? Mas, pakai bahasa isyarat nih budek soalnya. Aduh, Mas. Oti aku. Nyapa lo kok yo. Miki aturne Mas. Nggih, makasih, Mbak. Iya. Odeke kok wandel.
Nyapa? Odeke komandel. Dijo no, cah nomor saya. Elah Mbak Wulan iso ya. Wulan siapa? Siapa ta? Selfie. Oh iya ya. Aku lagi Rene melaku ngalor Rene ke waket lo tuh. Iya. Lagi ini musiknya wis jadah roti to opo iki mau wis selawat badar religian bareng munggah ini tak ngena kok kono lha sing main copet ya santai aku ngono copet piye to iki sawangane ali Mas Dedi kok copet piye to lha kok ngerti penyanyine sapa iso les rokok apa sih lho Mbak Evi kok sales rokok lha iya ngawur nek wayah kanggo ngene iki nyanyi ora kanggo yo sales yo sales piye oke dalam acara peresmian musala Al Falah ini alah lah kok peresmian musala piye to omonganmu lho kok iso mung ditekano kene ora ngerti acarane lho menika acaranipun nggih netake putranipun Walimatul Kitan putrane musala kok iso putrane musola to putranipun putranipun ingkang hamengku gati oh pak sinten pak sing duwe gawe ngono lho nggih acara sunatan nggih nggih mulane ngundangi para tamu sing gedhe temen ya sing duwe terop kabeh ki to nekano iki enek sone piye to ki ya ya pak sing sunat niki sing sunat iki lho pecahe nah, ini berarti gak ada bapak iya toh ayo bapaknya jalan bapaknya saya nanggap awet dewe bareng toh pak terop oh pak duni kuno ya orang ngerti ya kok mana kau bapak orang ngerti tak kono aku sampean paham mas ngapun tenek kalau tiang tebih jadi mboten paham orang ngerti mundur gih kalau tak mundur wong ditangkap wong berarti ini kudu ada persiapan gih ngapun tenek sopek ya saya nanggap awet dewe jadi orang ngawur kok syukur romong tok mulai paling tidak ikut mendoakan lah kue kok mundur lah kue orang ngerti ya wong enek tulisane cedhak nggih menika Bapak Ali Alfan Alfan nggih Suri Suri melawan Bu Desi kok melawan kayak tinju maksudnya ki anu bojone Bu Desi kan putri nggih yang dikitankan nggih menika Dek Akmal jenenge apik cah kene mengandung kearap-arapan iya no anakmu kok nomor 1 apik sapa Zaka apik ngapi lah sing nomor 2 iso mbejenakno Al-Baqarah iki piye to anakmu lha ben maduk nama itu adalah doa ya doa ya doa saurunge omong akeh-akeh ya awake dhewe ning kene iki sing nekakno sinten lho sing nekakno lha aku nondrano kok sing ngebel nondrano kok kowe dibel nondre iya lha aku dibel sapa Lamba lah kowe melu rene iki sapa sing hubungi kowe lan aku cetha dibel Nondra. Mas tanggal sekian kosong main nggih teng daerah mriki. Nggih aku ngono. Kowe karo sapa sing ngebel kowe? Kene. Lho, lah gek enek kok teko rene wedaan sisan. Lah awake dhewe kan grup to. Lho, ya grup ya grup tapi kan kudu enek sing dicethakne to, Mas. Lho, didunungke. Kon nelpon sapa ngono to? Lho. Lho kok wis teko kene wis kadaan tanggo ngembokan nelpon ku lho. Ora iso aku wis melok Nondra, Mas. Berarti kuwi enek sing nelpon. Enek sing nelpon. Sak jabereng ki enek sing nelpon, Bro. Enek. Enek ta, Pak? Enek main. Lho nek main, lho kuwi wis kadung macak teko kene ra main. Lah aku ora enek sing nelpon kok. Lah kuwi jenenge kemijilen rene wis macak kaya ngene sapa sing ngongkon? Lah iya. Kuwi aluk ndang ning pasar kali tidu. Ya, Pak. Mider karo nggowo dikicik. Ngenyek iki. Rame ora ngenyek. Iki anak-anak iki bahagia lho, Mas. Kula menika ning kene iki suka parisuka. Coba adik-adik yang di sini masih semangat semuanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba minta suaranya. Semangat pagi. Kalian jawabnya pagi, pagi, pagi. Yes. Bisa ya? Semangat pagi, party, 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 party gundulmu no. Sik tak urus. Wong pagi kok kowe nyeluk party, walah, party. Tak kira selamat party ngono. Party iki wong tukang mek circle road. Kowe nyapa mbok kek ngguri. Mas, mike lho, Mas. Jack low, low. Oh. Sepur liwat. Sepur piye gluduk e kok e. Sekali lagi yang kompak yang semangat. Semangat pagi, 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 pagi. Yes. Walah ngono tok ya iso to. Ya iya to. Adik-adik sini tuh cerdas-cerdas sekolah. Pagi. Urung kok pagi piye to kowe? Yes.
aku rata kok kowe kono sik lho, adik-adik ese ben semangat. Ngono. Sing nelpon kowe kuwi to, Dok? Hah? Lah kok gak ditelepon? Lah ya sing ya kuwi bosku kuwi, bosku. Sing ngebel aku ya kuwi. Heeh. Antarane masa depanku ya karek kono dikeki ora. Coba minta suaranya sekali lagi. Hei. Lali, lali, lali. Yang seperti dulu tuh, masa lupa. Kalau saya bilang hei, kalian semua jawab ho. Bisa? Yang kompak, yang se biar tidak ngantuk. Ngaten nggih? Hei. Hei. Hei, hei, hei. Hei. I love you. Mwah. Sakene kompak-kompak semangat-semangat. Iya lho. Apa kabarnya hari ini? Baik. Jajal nek sampean sing nyapa adik-adiknya piye, Mas? Ben adik-adik ki rawedi karo kowe. Di sapa sing ape? Aja sampe bocah-bocah wedi lho ya. Soale iki ya diundangi kon rene. Kon melok ndongakno sing dikitan. Napa meles sing dikitan di Akmal kan wis cetha. Tek dalemipun Bu Desi lho nggih. Sekene kok kon menyapa? Kok diselip eh. Ya ndang nyapa sing apik. Apa baik? Lho kok apa baik iki piye to kowe iki? Apa kabar? Salam dhisik lagi nyapa yel-yel. Ngono, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye to cak iki piye? Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak ini kepada cengengesan to. Cengengesan gundulmu amoh kuwi no. Lah piye? Kowe iki lho kata-katamu ora bener. Lah sing bener. Sing bener ki assalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Wah, enek anbiya. Iya. Sajili kaget pecah ngeten judil iki lho. Terus aku tugas sing ngageti. Anbiya kok ambiya-ambiya. Anbiya. Terus e, Mas. Ama batu. Atuh-atuh kok mau dicipuk gurine ama batu. Ngetibangane keliru lho, Cok. Ya wis, kudu sing bener. Adik-adik, apa kabar? Aku kok ngono tok to? Ya siji iki Bu Edah ngono. Ya kowe semangat to. Ngene lho, adik-adik apa kabar? Alhamdulillah luar biasa. Allahu Akbar. Yes, yes. Cacah ya kok iso? Lho, cacah ki pinter-pinter bisa ya, Dek ya? Alhamdulillah luar biasa. Allahu Akbar. Yes. Adik-adik apa kabar? Alhamdulillah luar biasa. Allahu Akbar. Yes. Iso, iso. Ya dawa wong bocah cerdas tetep apal. Kowe apa iso? Iso. Lorak-lorok kaya mintok 6. Jajal kowe. Halo Komet. Alhamdulillah. Heh. Piye to kowe iki? Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah iki nek aku takok apa kabarnya? Walah, urung takok ta kowe? Urung. Nek halo aku kowe ya pancet halo. Oh iya. Mulane tek kowe iki aja medeni to, kowe macak-macak tuwek ae cah to. Piye to? Macak kaya adik-adik kaya cah cilik-cilik ngono. Ora iso pancen cah tuwek kok. Cah tuwek ndang acarane cah cilik-cilik ya kudu iso macak kaya cah cilik. Piye? Cah cilik piye? Modele ayo sing apik. Suwi rada tidak cilik aku. Bismillahirrahmanirrahim. Cilik. Ayo ayo. Halo halo. Halo adik-adik. Ya kira adik-adik teman-teman. Halo teman-teman. Halo halo. Teman-teman apa kabar? Baik. Baik. Kuwi jajal saiki tak takon kaya mau. Halo Dik Komet. Hai. Halo Dik Komet. Eh Dik. Lah iki cah cilik sing rung tau dituthuk ndase ya kowe-kowe. Lah wong tuwek kok raine diobok-obok iki piye to? Lah piye to? Alhamdulillah. Sire mengkon. Hai. Yo hai sik, tak rasa raine ning kene tangane. Iya to. Halo Dik Komet. Halo. Apa kabarnya hari ini? Alhamdulillah. Luar yes. Kok luar yes iki piye to? Luar biasa. Yes. Duh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yes, yes. Kalian ini, sing bener toh, sing bener. Oke. Okay. Halo Cik Komen. Halo Mas Tete. Apa kabarnya? Yes. Orang no. Orang no. Tak cuipok lo itu. Ma. Apa kabarnya? Alhamdulillah. Luar biasa. Allahu Akbar. Yes, mutolalah. Wis tau piye? Ayo disapa teman-temannya. Adik-adik sapa? Lho kok adik-adik sapa? Oh ya aku mau bingung aku ngrakatine kowe. Ora lho kowe kata-katamu lho. Hei. Lho penak to? Ayo. Ho. Ayo. Bu etok to. Ya wis kuwi supportermu ya kuwi tok. Liane ora. Lah ya sing sunate kancane kok gowedi. Ya wis kuwi. Kowe iki sing gagah sing wibawa ngono lho, wis gagah nek. Madhep adik. Sikil tengen nang arep. Sikil kiwa gua ning telon kali tidu. Gak melengkang. Sikil kiwa ning guri. Iya ya. Mlaku sae titik. Tek. Elek ngono to. Wis sampe madhep kaya mang ngadepi. He ngono. Coba adik semuanya. He Ya. Babar ketipu, babar piye tetenane. Ngene lho gagah. Adik-adik minta semangat ya pagi hari ini. Hei. Oh, adik-adik semua tawari kata-katane. Adik-adik semua yang ada di sini saya minta semangatnya. Semoga yang ada di sini diberikan kesehatan keselamatan. Ayo adik-adik, saya minta semangatnya sekali lagi. Tuwu. Kayak aku mang. Adik-adik. Adik. Adik kok nggowo tas. Ada di kerumah semua semangat semuanya ya. Hei. Orang kesahur, orang kesahur. Saya ngalus. Utang lu kesahur. Maksudnya rati sahuri. Coba sekali lagi adik-adik. Hei. Walah nganggu ngene. Enak ngene nih mas. Iya, iya, iya. Hei. Aduh. Hei, kita jomok tangan. Sikile ngilang. Lu. Paham? Ngene. Nih tak contoh nih, no. Coba sekali lagi. Hei. Yo. Hei. Sampean iki muni aku he sampean hu ngono ya. Coba. Hei. Oh pengkhianat. Iso. Apa untukku Lara? Lah mbok kon meneng ya kono gak jawab to. Sing angkon meneng sapa? Lah iki mau ngene, anggere aku. Kowe iki jenenge salah paham. Ini tujuan saya adalah melatih adik-adik untuk rajin sikat gigi. Sikat gigi para erono gak pengen jebol kowe telakmu. Kan gigi atas. Gigi iki nang kene to. Apa ngene? Langit-langit gigi. Wes aneh-aneh. Ini yang di kita namanya siapa tadi? Dek Akmal. Akmal, didoakan pada Dek Akmal. Ya. Mudah-mudahan menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Tercapai cita-citanya. Amin. Semua teman-teman dari Dek Akmal juga saya doakan mudah-mudahan menjadi anak yang soleh-soleha. Amin. Mudah-mudahan membanggakan kedua orang tua. Dan ingat-ingat pesan orang tua. Amin. Karena sejujurnya tidak ada orang tua sing jelomprong nih. Semuanya orang tua pingin kalian menjadi anak yang pinter. Amin. Karena perlu kalian ketahui bahwa saat ini banyak anak-anak yang sudah tidak memperhatikan moral-moral sebagai bangsa Indonesia yang berpancasila. Anak-anak semuanya semakin menjadi korban dari media sosial seperti TikTok, Facebook, Instagram yang secara tidak langsung merusak kepribadian. Wedus cok iki sing nangis malah raine elek. Lah kene ora ndongakno malah dongamu malah sewedi kabeh mon iki. Lancen yo tenan kok. Ya tenan tapi lagune malah menyedihkan kok e. Wong ki acarane seneng-seneng kok e malah mbok e suwedi lho. Ya seneng-seneng nek iso ya karo nuturi rak ya ngono. Dek Akmal, sampean kelas piro le? Kelas berapa? Lah, sampean nek gedhe pengen dadi apa? Mau jadi apa? Supir. Jadi apa?
Mosok kan ben gak wedi ben seneng ngono lho Mas. Ben seneng kok malah jeliling ya. Dadi dok ngene lho tak wari ben seneng. Piye nek Akmal. Oh ngono. Kepalane goyang. Oh. Besok kalau gede mau jadi apa, Dik? Eh alah ngono. Eh Ustaz. Nggih. Eh. Apa? Ala. Gak krungu ta, Mbak? Apa? Aku yo gak no. Kowe iki ora krungu padha ra krungune. Mosok nek koe ngono. Heeh. Di Akmal. Lah, iya ta. Wis tersentuh lho. Man. Sapa ta wong tuwek kok ora ndisin lho. Mek. Ora ndisin. Wong sing marahi kowe kok ora ndisin piye kok. Iya, aja isin ta. Ora ndisin. Wis muga-muga apa sing dicita-citakan bisa tercapai. Wis, wis tak tunano sing masalah cita-cita. Iki apa meneh karena diri sampean mau media sosial, anak-anak terpengaruh dengan adanya HP. HP, betul. Anakku umur 2 tahun lho Mas. Heeh. Dolanan HP entek 5. Andiane yo doa-doa pendek urung ngapal lho saiki. Aja dibanding-bandingne hafal kabeh. Hafal. Coba hafal ndak aja dibanding-bandingne. Wong kok ngene kok dibanding-banding ki. Saing-saing ki banter. Percaya ta we. Andiane yo jajal doa mau makan hafal. Allah raja. Allahumma inni a'udzubika minal kubusi wal khaba'is. Ngawur ki ape mlebu jeding kok. Wong dak mau makan mlebu jeding iki kok. Lah mangane ning jeri jeding kok. Dadi sopan santun unggah-ungguh padha terkikis karena adanya HP, adanya YouTube, adanya media sosial. Betul tuh. Kita sebagai orang dewasa, kita harus memberi contoh yang baik. Contoh yang baik. Contohnya ae lagu Jawa ben adik-adik ben tambah ngerti lagu jaman biyen. Wong Jawa aja sampai lali jawane. Betul, Kak. Betul. Coba adik-adik yang bisa nyanyi ini boleh ikuti ya. Ditimbali matur. Ditimbali kok matur. Enek sing iso lho ta. Piye? Dalem. Ngono-ngono. Saiki lali lho pecah saiki. Lah iya. Ditimbali matur da. Matur da. Diparingi matur. Ajeng lewat derek. Derek langkung. Bila lepat nyuwun pangan. Raisa ta. Coba aja dibanding-bandingnya apa? Oh, apa? Diomong ya. Yo yo. Baleni baleni iki Jawa tapi iki ben iso apa unggah-ungguhe dijogo lho. Ditimbali matur dalem. Diparingi matur. Ajeng lewat derek bisa? Bisa? Masa gak iso? Loh gak iso aja kan? Gak iso. Masa lebih itu contohnya mau tuh. Di timbali matur dah. Diparingi matur nuwun. Ajeng lewat derek langkung. Bila lepat nuwun pangan. Pangapunten. Kowe ya iso, Mas. Iso to wel. Jajal-jajal nek iso, jajal. Nyuwun lepat. Lah kok nyuwun lepat piye to kowe iki kok. Pertama piye pertama kula? Ditimbali matur. Keduren adane mung pas ana to. Ditimbali. Piye? Ditimbali matur dalem. Kita nanggap gendruwo. Piye? Maksudnya kendekan kurang dhuwur siji. Ditim. Aku sih. Wis e, iya. Ditimbali matur dalam. Jajal. Ditimbali bali. Aduh. Ditimbali. Nah,
katut kuwi kok e. Matur dalan. Alam pinter la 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 ganteng nggih la la la. Ih gemes aku. La la ganteng nggih. Kita kinten tak kita kinten kita kinten tak kita kinten dang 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 dang. Titimbali. La la pinter enak kita. Loh, gak mau gak beli. Sopo sih gak beli. Kok ora kudu gak beli kok kok joget terus. Terus oleh kok penak suaramu le. Ditimbali mak gayane cacing. Ditimbali matenu. Cacilik. Ayo cacilik biasa. Cacilik bocah setep. Kok ginyer. Ya. Ditimbali matur. Iki muni bencong jerene. Bencong bucin. Ditimbali matur dalem. Diparingi matur nuwun. Ajeng lewat derek Langkung. Bile lepat nyuwun pangamuten. Pangamuten. Sing dimuti apane kok pangamuten. Pangapunten. Oke. Pinter ya nyanyi endak. Nyanyi liane ya iso. Bisa. Coba nyanyi sing lagu kuwi. Satu. Ora kuwi. Takune kuwi. Satu ditambah satu. Apa? Sama dengan dua ya ta? Ya. Apal. Ku apal dua ditambah dua sama dengan empat. Ya, 4 ditambah 4 sama dengan 8 ditambah 8 sama dengan mendelas. Halah 16 mendelas. Piye to cak iki 16 mendelas 16 mendelas 16 mendelas 16 ya kuwi ya iya duk senenge dadek kleru ngomong iki tak cilik ya ngomong tapi sing bener maaf ganter maaf gak sengaja sayang ya cup ya sayang ya ya cup ya sayang ya kakak minta maaf ya sayang ya sayang ya mbak kenteni mbak aku bisa malah pukul ayo diteluk apa nyanyi ini malah penyanyi ini karena sitok gedok iya wes eh Rene dok jadi aku rapi ingin metu lo mau gitu. Tapi diteluk penyanyi ini kok wajahnya makin pucet terus meruntus aja meruntus sak jagung jodoh nah nge monggo monggo bu adik leting kenal tapi kok adik leting singguri gitu singguri adik-adik minta lagu apa sayang? Ya kuwi mau. Hah? Apa? Ditimbali. Lagu apa? Apa, Dok? Lagu daerah. Apa senenganmu apa? Anu, maju saja ndak apa-apa. Nanti biasanya sama Cak Dodok yang mau maju langsung dikasih 100 ribuan. Duh. Biasanya. Langsung semangat ayo maju yo. Mas. Kowe sing gawe acara kok aku sing tekor iki piye to? Lho, ben semangat Caca. Oh ya, ora apa-apa. Sing maju langsung 100.000 rupiah. Oh, iya ora. Ayo. Tak jalono tukang orjene, tenang. Kuwi arang-arang. Ora apa-apa. 100.000 rupiah. Monggo Mbak Evi. Ditimbali wah, iki cara anak-anak tenan aku paling mau munggah. Lumpuk ning kono terus. Ning ndi ning lumpuk? Yo ning kelas kono terus. Piye, Mas? Lah iya ditanya no. Adik-adik minta lagu apa? Adik-adik minta lagu apa? Apa? Pada. Eh? Wah, lah ketoke anu iki. Tagihane akeh jane. Apa mau sih dulu? Kok uangnya lo nggak sih jalo? Sing tiga uang wedok bi orang. Apa? Ayo dikasih pi mau lo?
Ya. Sing ndi? Ora dibanting-banting iki. Heh, ya kuwi ya? Iya. Oke. Yo, Rale. Yang mau ikut joget di sini enggak apa-apa. Nanti bapak, langsung yo. Di share 2000. Share. 2000 saya tak tambah gelas, yeah. Piring. Iya. Yeah. Kon isah-isah. Sing sunat pun marin apa dereng? Mas Akmal. Sampun. Mas. Mas Akmal. Sudah sembuh. Sudah disunat loro apa ora le? Gak loro ya. Padha mbek aku, biyen aku disunat ping 3. Lah gak loro aku pengen aku seneng sunat piye? Wis sunat tak hobi. Lah gak loro kok penak. Lah mbok neh. Untek to. Ping 3. Ayo, monggo. Wong kuwi ta? Wong iso. Wong Wehu. Wong Wehu. Oh jih, menika wancine adan rumiyin. Kasih kit rumiyin. Capcay luar biasa. Oh. Lagi ini bujuku kayak masak capcay sok leru cap tiga jari. Sing ngerine malah cap tikus walah berarti pangan. Yo, masak-masak badang. gimana Dek makannya sudah? Belum. Sudah kebagian semuanya? Kok enek sing urung? Sing urung berarti
Berarti urung mangan ngono. Mangan. Ini juga luar biasa, pada kesempatan siang hari ini kita sudah kehadiran bintang tamu asli dari Jakarta Selatan. Oh, Jakarta. Ah, juga seorang penyanyi juga, Mas. Oke. Di sana sebagai biduren, biduan. Biduan. Biduan ini sudah terkenal, sudah sering masuk di televisi swasta. Indosiar pernah, JTV pernah, SCTV pernah. Nyanyi, Pak. Ndak, tutulan cendol dawet. Yo nyanyi to kok, takono nyanyi. Yuk, langsung kita sambut, ada siapa dia? Kalau bukan, ini dia artis kita dari Jakarta. Titi Sandora Nondra. Tinggal sik iki. Gak tak jae aku nyapa. Ora gelem aku jae ngene wis tak mangan. Ora gelem aku medhun. Penggone batae sambatan ra gelem kowe. Pak, papa ini lho, Yang. Yang ini Yang. Ayo, namung gak. Yang, aku pulang, Yang. Wis tak siaro ke Jakarta lho, Mbak. Lho, Mbak. Maneman. Lho. Sopo ora botak kok. Atau ngomong anak ya. Anakku lahir tak kena tanggoku kok. Ono lho. Peh nayo ae. Aku ora tau ngomong bocah cilik. Ayo kene nderek papa. Ikut papa ya. Papamu kono. Papa. Lho, karo buke mamae dhewe kok gumun to medhele? Eh gilo nek. Iyalah. Ikut papa lho nek gelem nanti minta sangu sekalian jangan lupa ya. Wedi ta, wedi ta. Lha mbok wedeni. Kok guri gelem deh. Cacile katine jek suci, pikirane suci. Berarti nek dijak wong kok ora gelem, berarti wong kuwi mambu medeni. Lha kek nangise suarane merdu lho ya. Nangise merdu lho ya. Nyanyi kok penyanyi. Penyanyi. Ya suarane kok iso. Ini apa nak? Ini apa nak? Ini apa nak? Lho, ini ada gajah. Ya nak ini lihat gajah. Ya toh ben gak nangis toh. Gajah, ini gajah ya. Ndak gajah lu malah jerit-jerit nung kok ada gajah. Ada gajah, ini kakak sini, tua sini. Cuk, ini cuk. Ya ini kakak tua cilut batelai banem batelai bane sing tuwek aku ini ngililing cah cilik nangis lalu ngililing sing gendong kuwi penak cilut batelai tuwek ono kok cilut bae nyatane ya seneng. Eh, rara nasenane. Lah ngapa? Wong nek rene nderek suka paris suka. Angger sambatan ngono ki nglibet. Lah iya, jajal kina nak wayah tanggapan tenan. Ayo digoyang, Mas. Lah iya. Nek kok nyanyi sumbangan. Sumbangan. Kok nyanyi yo. Alah ora masalah. Nek gak bocah. Anak nangis itu mertandakan kalau dia sehat. Paling ikut. Lah nek terus bocah kok meong-meong kaya anak iki. Lah kuwi ruwet kuwi. Kucing. Meong. Umumnya kan anak kucing omah. Anakku anggere metu meong tak godhek ndas yo. Meong deyek. Ngene saiki didulang ya pindang. Pindang. Maka, Pak, menika tamu-tamu dari Dek Akmal, Dek Akmal. Mungkin dari kalau tadi sudah saya tanya yang sebelah sini, ibu-ibunya belum. Minta lagu apa, Bu? Bu. Ibu. Mbak, minta lagu apa, Mbak? Aku kok kayak tahu ngerti to. Sing ndi? Ini Mbak. Nek mbake kae ngerti, lah aku sebelahe kae ngerti. Sebelahe aja dijaluki lagu. Kenapa to? Mesti kon jaluke lagune Mandau. Mandau Kalimantan. Apa Kalimantan? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku bosmu lho iki. Iya, Mbak. Sampun nggih, assalamualaikum. Ngebos pisan engkek ra kapras. Sekali-kali to biasanya aku kan bojok ngono kae. Yo jenten tak jemen iki bos ngene iki nek ngene iki ya. Apa bos pesan telepon Mas masak kewan ya sesuk yo. Piye ta? Lah piye wong biasane masak garangan. Suwi aku ora ngono isin aku. Lah kenapa? Lah kok malah isin nek ngene iki yo. Wis tak omongi to nek masak bagong garing wedak kowe sentek ngono lho. Lah biasane ya wis prodol kae. Lah aku di wedakake sakjane. Monggo Mbak, nyanyi Mbak. Nggih monggo nggih dilajengaken nggih Mas nggih. Sampeyan mau nyanyi Mbak? Mboten kula kok. Piye to? Sampun winginane penyanyi kula. Duet sing alus-alus mau Mbak. Nggih napa nggih? Glepung, tepung kanji. Ini kan alus. Duet sing alus-alus aku. Samane kenal karo adik-adik sing hadir pura lah Mbak. Oke. Anu seprone Mas, saya enggak pakai soplen ora rombong. Nen saya wis sampean kok iso telepon kula kali niki niki tasik family. Nggih. Oh, bateh berarti. Nggih. Ah, buah berarti. Iya. Iya. Lho, lah sampean kan ya ciri batehku, buah lho ya iki. Oh, bateh kok maksa.
Sambetan lho. Aku ora kudu bateh kok. Ya iya. Ora kudu bateh. Ya wis nek hitungan guri ya. Nyen sewu lho Bapak Ibu, mungkin enten anu 20.000 ora enak jenenge ya niki berarti. Biasane ndek enak nggone bateh ngono kuwi. Ngono-ngono nak ketok Mas. Enggak, biasanya aku malah sing ngetok ngono to. Ganti isin. Ora tre. Iya nyanyi. Monggo silakan. Iya duet karo Mas. Iya. Ada Mediun Ngawi apa wae. Oh, anyar. Apalku yo kuwi tok Mas. Iya. Lah yo tak tawakno kuwi. Magadir. Anyar. Iya. Kira tak kono saya apal pora. Tengah, Mbak. Tengah, Mbak. Mbak, apal Mediun Ngawi pora. Mboten. Nek Mediun Ngawi. Lah. Neng terminal Mediun Ngawi. Loh kok ngono to piye to gak pas. Biasanya nek musik e lal eling. Iya. Nyen aku kangen karo sliramu. Lagu ini terkhusus aku persembahkan buat pacarku yang jilbab kuning itu. Nang guyu api dicekeli ese terus tak sawang sawang. Kamu enak tu, kuncimu kok belajar kape mas? Karipan ni kuncimu, karipan. Tak sawang sawang, foto mu neng dompetku. Hehehe, hehehe, ganggu wong. Kian aku kangen. Kucing pak, ada Brio. Kangen karo siramu. Ade. Asli kemana? Tak elos elos. Peti sauri, peti sauri. Ya. Jilbab kuning, jilbab kuning. Jilbab kuning ini ada mana nih? Ya. Coba kamu tengok, ini ada coba, pangeran. Ada sini, sampai ada sini sayang, ada sini. Sini sayang, sini sayang. Lihat ini ada pangeran Sembara di sini. Wah, Sembara. Ada pangeran kodok di sini sayang. Kodok ini nyoloti kuno tapi kodok. Lega kodok ya cah dua ini. Ayo saurin dong, biar aku ada temennya. Apa? Ayo tuh apa? Ya apa? Tambah itu. Buatnya kok gak pengenak ini ya? Pokoke wis krasa kok wis krasa tak cencang saben dina ra bakal ilang jeneng ning dompetku apa koe ra krasa sabaten saben dina coba tiru apa rabah kali coba tiru utomo nek atiku ndang enak isin apik modele mukae terus kemeringet pucet keringete sak jagung-jagung iya klambine teles kabeh ya iya ngene iki sekalian tes mental lah nek nyanyi nang kono-kono iki susah lah nek nyanyi nang ngarepe bateh bateh beda. Apa nanti gue anak bisa? Nah. Adrenalin sudah beda. Ya, beda. Yo, langsung. Terus. Oh,
satu lagu duet bersama Remata dan tentunya di sini didukung sebenarnya bersama Basio Audio. Luar biasa. Pancen penyanyi iki nek biasane kulino nyanyi ning ado-ado. Nervous, nervous pas yeah. Bathe ya lagi dan dino iki, Mas. Nervous karena bukan masalah family, bathe dan lain sebagainya karena mungkin masih terpikirkan karena urung buah. Jadi bisa kuwi bisa jadi seperti yeah. Itu. Urung buah nek wis mangan sik. Iya, urung buah wis madang iya, Bra. Wah, wis teko ndi pokoke mau. Ini spesial. Sik kok matur suwun piye. Sampeyan ora ngersano koncone Mbak Epi to piye. Biasane nek par nyanyi ngene iki. Heeh. Wis, Mas, ngono dene. Nah, ning tanggapan lho ya. Iya, biasa. Wis, ayo gendang. Yeah. Balekno. Kita gendang, Bra. Aku sawu iku tunggu gendong. Ngarep aku gelem. Ngarep. Mas, aku gendong. Oh, ya ini kok wis musungi gabah lho. Kok gabah gitu. Gendong. Dek Akmal minta lagu apa? Nah, sampean takon joget jelas gak joget. Lagu aja, lagunya paling seneng apa? Ayo, Dek, apa? Tak nyanyi lo, mumpung ketemu lo. Sayangku, iki wis mari to nggih. Ayo, Dek, gak apa-apa. Joget ambek lagu Arab iki, Dik, Timur Tengah aku iso kuwi. Apa, Dek? Umi, umi, umi. Biasa wae. Wis mulai ya. Mulai panas. Teh bateh yo, Teh. Mulai kendel. Bateh mulai kendel, Teh. Iya, iya. Cedak musala lho, cuma mak-mak. Iya, mulane aku manggrejet iki cedak musala kok nyanyine piye, Dek? Lagune mau arep-arepan. Lagune? Umi yo iso. Umi yo iso. Sabian yo iso. Oh, Sabian. Iya ya. Oh, Sabian. Enggak. Nekana desel deh. Heh? Nekana desel. Walah, iya. Sabian. Aku nengeri iki Sabian kok. Boleh duwe mulai koyo ngono. Lah yo gak. Mas, iki Sabian kok jugup ta bahasane? Sabian kuwi ada. Lah kok tok. Ada nadanya selanjutnya, oh, kata-katanya ada. Iya, iya. Eh malah guyu. Nyanyi sing apik dipet, Pak. Kuncine sak pinten, Pak? Lho ngono. Pak, Sabian biasane. Paring-paring, Pak. Kuncine sak pinten, Pak? Madep, madep syuting, rodok tengah rene, rodok tengah. Mbok kira aku ora ro dalan, Mbok Tuntun. Raine. Lamine sing apik. Nah, senyum semel. Kurang ombo. Kurang ombo nek. Kurang ngobrol nih, ngirung aku malah kayak Doraemon ya susu api loh, itu kayak ngarep Diana elektronik ya api aku dianggap gue pesugihan lah ya, api subhanallah, tepuk tangan adik-adik tepuk tangan yang keras nyanyi wis tuwek. Iya iya Sabian. Iya iya Mas. Heng wis ana lara untu kok. Intro. Ngene lho. Kok nyanyi kok ngruguh. Lah ya. Bisa intro intro kowe piye ya? Paling gak kata-katane ngarep-ngarep ngarep-ngarep. Luar biasa. Jangan tepuk tangan semuanya, jangan tepuk tangan. Apa penjiwaannya kurang penjiwaannya? Penjiwaannya. Jadi hadap-hadapan matanya tuh cicil sedikit, matanya kurang cepat ya, akan matanya dibuka lagi, matanya agak kurang dibuka. Nah, ayo nyanyi. Ayo lagi. Nah, seperti itu. Irungnya kurang. Irungnya kurang mekro. Nah. Nah, ini yang bagus. Iki bagus. Kokonya nenek apa tanggari duwe kanca loro padha. Dilokno. Iso, dilokno. Ngene lho, eh, dilokno. Nek jane kene Mas Bar. Eh, ngene ya. Kalen kak ki
dadek ya diurui sing apik lah. Ana kata-katane. Iya. Ya. Illaha billah. Lah ya penak kok tok. Lanjutnya bagaimana? Ya, ya. Masuk kata-katanya masuk, ayo. Illaha billah. Enak. Ya ta? Iya. Terus e piye? Terus e. Mosok ngono tok. Kuwi nek terusane. Kata-kata arepe kudu aneh. Ora mau nadane tok. Iya, ora nadane katane. Paling gak kata Illaha billah. Lah ya terus e piye? Terus e. Bajute kuwi lho bar kuwi. Terus. Kuwi tunggale ra godhang. Ngeleng-eleng tenanan. Lewiknya le santong le kasan lewiknya le warjan. Tur muti watini sul kanyat no nyatemi le yantong le nondra nyawang lu. Nah, ini orang ngesak no wong blas yo. Piye piye wong. Tapi ra masalah. Le sukri. Watini. Aku pintu tuwapuk tenan senom biasa no senom iki kata-kata kanggo wong pintu Indra didusi cek apik didusi cek walau merecet iki mesti apik apa nene mbok dusi banyu sir klitek nyanyi sing bener matur suwun nggih sampeyan dhewe urung sabian urunge dhewe kapan meneng garap bateh kapan neng ayo nggih nggih. Iki awake dhewe jam paling kan jam 1 kurang seperempat kudu nang teko tambak. Teko tambak ya. Ku ora enek job ning kono, Mas. Piye to ngapotas kok. Nang tambak. Tak kira tambak. Mandi ora cer menopo tase? Mandi. Lah iki nek ora mandi tak kon ngababi iki. Lah aku lha tak jajal Mas enek. Mandi. Aku nyemplung iwak mati kabeh, Mbak. Adik-adik minta lagu apa? Untuk pacar saya minta lagu apa saya? Jilbab kuning. Minta lagu apa? Hai adik berjilbab kuning. Apa sing itu? Hai cantik berjilbab kuning, lihat apa yang paling tampan. Aku ingin bersanding denganmu, mudah-mudahan besok bisa. Apa ayo ke bong boleh parian om. Ya ya kok guri nih boleh isen-isen mas. Aku wes jilbab kuning, kue jilbab ndi? Eh? Kue jilbab ndi? Aku tau? Eh. Aku gak ayo nyanyi, ini ada permintaan lagu tadi. Apa? Ya. Minta lagu apa dia tadi? Orang. Hah? Eh? Aduh. Sutah. Sutah. Kutah. Utah. Utah. Runtah. Walah, ya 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 ya. Runtah. Runtah sing. Ya Allah, mosok dijelehi lagu runtah. Nek jiwa biduanmu runtah-runtah. Lali janjine ne piye? Wong njaluk. Mimeh padha. Hah? Balen ku ada 5. Tuwek neh malah kuwi. Loro. Kanggo O. Bolonku. Bolonko. Lah iki sing iso nyanyi iki Mas Komet. Ngomongne nek kon merengungu nek wis. Bolonku odolomu.
sini kan merengongo tok to kuwi. Aku wis yo. Bisa berarti. Nek kowe iso aku iso biasa. Nek iki Mondra ayo. Iki ya batae. Ayo sejarah. Nek wedi O ganti I. Syaratnya kuwi tok ya Mas. Sampeyan iso bali ning gone papan palanggan digoleki karo kudu nyanyi barengku ada 5 nganggo O. O. Tapi sesuk enuk ya. Reso kadang saiki jek mbok nyarane sono. Aku malah kalau bakul blonjong nyanyi. Rapane saiki yo. Ayo, oh nganggo oh. Ayo. Nek gak nyanyi kuwi gak oleh bali. Ih lucu berarti. Ih, bocah kok gemesi TK ndi ta ki? TK piye ta gak bener tuwae kok TK. Ya TK ra tau munggah kok gak apa-apa to. Oh iya. Ayo. Lho aku mbek langsung loncat SD kelas 1. Loncat cweblok terus loro kuwi. Ayo, Tang. 1 2 3. Apa? Lah. Orang balik-balik lo sampean ya. Tamalanku adoro. Ayo masa reise. Contone sing piye? Balanku adalah lama. Lu apik dhek lho padha. Warna warna. Wis terus suwun ya sudah diwakili. Kan sudah ya. Terus suwun nggih. Assalamualaikum. Salam. Nggih. Angel ngerjain tadi. Bulat ayo. Iya ya. Kaya senar apa ya? Aku nu belut tapi dibeluti. Lah iya. Adik-adik, kakak-kakak. Om-om. Kok malah celuk-celuk piye ta? Langsung dikasih permintaan dari adik siapa tadi? Heeh, mintanya lagu Runtah. Oke, berhubung lagu Runtah itu tidak umum untuk semuanya, kita ganti lagu yang lain, oke? Sluku-sluku batok, oke? Mungkin juga yang ada di belakang para tukang adang, tukang masak yang mau ikut nyanyi di sini monggo silakan. Kami juga tidak membatasi karena buat semuanya saja yang mau ikut suka pari suka seneng-seneng di sini monggo. Iya ta? Yuk langsung bersama ada di siapa ki? Evi. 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 L. Free. Freedom. Wow. Wani ini yang ngisor, ini yang panggung gak wani. Langsung dikasih runtahnya lho. Malah ngalih dikasih runtah lho dek. Ayo balik. Ayo tinggal runtah.
Sundel. Sundel Thailand. Iki koyo adi-adi kok ya apa lho ya Sundel lho. Apal saiki iki kendene ngono iki lho di TikTok ya. Maune kan kuwi nang TikTok to. Kopi susu kuwi. Apa-apa Mas? Kopi susu. Aku apalku ya kopi susu tok. Liyane ya gak. Oke, sekali lagi ikut mendoakan kepada Dek Akmal ya, juga Bapak Alvan Suhri berserta Ibu Desi. Terima kasih. Mungkin dari kami saya Cak Komet dan juga Cak Dodo ada kekurangan dalam memberikan hiburan pada Anda semuanya, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Betul. Sekali lagi ikut mendoakan kepada Dek Akmal, mudah-mudahan menjadi putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa agama. Amin. Bisa tercapai cita-citanya. Amin. Dan tidak membuat kecewa orang tua. Amin. Dan selalu jadi anak yang soleh. Amin. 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 Jangan lupa nanti pulang hati-hati, terutama yang pulangnya nanti nyebrang jalan raya ya, adik ya. Kalau nyebrang jalan jangan lupa lihat jalan ya. Iya iya dong. Tengok kanan kiri pun. Nah, tengok. Karena rasa diwasi. Gak usah. Iya diwas. Kaya pite. Yang jelas hati-hati, selalu sehat, selalu semangat. Siap. Jadi anak yang pinter, sregep sinaune. Siap. Sekolahnya yo sregep. Siap. Nah, persembahan terakhir bersama Nyuremata. Ada Basio Audio untuk Anda semuanya. Dermaga Biru. Gedas. Wah, sek kira seneng aku. Duet Mas. Yo rame. Duet. Duet Mas. Iya. Tenan pora iki kok diduetno lho. Iya. Nadiane yo. Ya wis manut aku. Selatih. Gak kuat aku lungguh ae. Yo kuwi tok.